lan Bu Wali Nggih. ngaturke ninggal katresnan ngono piye? Setuju ora? Oh, nggih, nggih. Nggih. Mengke di versi J ngoten to, Pak? J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi J. Tapi Ayo. niki dibawani napa mboten, Pak? Oh iya Bawani jelas. komplit bawa no no. sampean eman-eman ora bawa. Nggih. Ayo. Niki Dasare. bawane tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lek mboten klentu Sapa, Dok? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, Heeh. terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem, Nduk, aku wisan ya. Wis tuwek disawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa? Nggih. Anggur Niken Salindri. Wah, delon awakmu nang nggen layar ke lho kan. Masalah. Jan kaya Romeo Juliet ae dhewe ya. Ayo nggih. Ya Nduk, Niken Salindri. Ya. Timen buta yang ram bakat masih nangling cahyane raka eksi Nimas mesti kaning jantong kanyakang saking dahar Sa salmireng-reng nambang beksa waska cakep Lin linambaran jiwa tama terakhir Dri. driya sumarah mring Gusti Yuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri, suara emas dari kota Kediri. Jos Duk pindah rono men seneng. jenengan penggemar ngusir ini. kula to, Pak? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir sampean nang kene Sampeyan wis selawase semua to, ra Pak, kok. tak cedeki. Cukup tahu, Pak. Aja kaya ngono kuwi wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Kuwi nyandi adoh men iki. Niki tanggane Oh, iya. mriki. Ah, ning kono iki men penggemar sampean iso seneng. Kuwi lho, ting ceruwentel kamera iso ceruwentel kaya ngono. Halo lho. ibu-ibu Kabeh yang di penggemar sebelah sampean. sini mana suaranya? Aduh. Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya enak Ibu-ibu loh, kan? yang di depan mana suaranya? Yoga-yoga mana suaranya? Sing gak bengok pecat, sing gak bengok pecat. Coba Yoga-yoga sotakan, mana suaranya? Sinden-sinden mana suaranya? Pak Cahyo mana suaranya? Kuk. Iya. Cita-citane jenengan dadi niku, Pak. Hah? Apa? Dadi guguk Sapa? jenengan. Yo ora ngono kuwi. Tidak boleh loh, Pak. Lah enak apa ora ta iwak guguk iki? Ya ndak ngerti loh, Pak. Masa ora Lah ngerti? menurut jenengan enak apa mboten? Ora enak. Muni yo berarti tayu mangan ngono kuwi. Berarti tahu mangan.
Lambene ora. Ya Niken Salindri langgam sak ramban terus dijaranke. Wah iki top iki. Monggo. Dados, Duk. Yuk. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalaku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa lan wengi muga-muga Gusti ijabahi saka panangganmu bali bisa kumpul kaya ing bergoyang di kota Madiun mendunia Niken Salindri. Aduh, boleh keringet kayu.
luar biasa. Terima kasih. Nah, bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya apa? Ngono kuwi. Pancen ya wis bocah lah tenan. Elok. Iya, jos tenan. Nganti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Iki lek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Iya. Klebu iki genduk Niken ya nggawa streaming dhewe. Heeh. Melu live lumantar channel apa? Niken Salindri Family. Wah iya. Makasih Nduk, Bapak iso melu muncul ning channelmu. Yo genti iki men anak